Matur nuwun. Matur nuwun Pak Mbak Ayu. Pak Tristianto. Nggih. Mungkin-mungkin to. Kesel lho. Senenge wong joget ora nembang iki lho. Lah iya nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duwite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, Mbah Nun Om. Ayo nok, iki Ngopo? ngelingi wekdal wis setengah setunggal. Iya. Sopire. Sopire. Bar nyakil iki, Pak. Nggih. Mbacutke laku. Bacutke laku iki. Minangkane pamundutan kok dibacutke Goro. nggon goro-goro. Nggih. Yen kladuke Sukarna mundhak bakal koncatan kapraitnan ning batin ya, Nduk. Iya. Saiki, Mak. Heeh. Ya ayo tak derekke. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi simpen teleng ing kalbu bambu kaning parana taran saking liep-lieping aluyup pindha pasating sumpena tumusuping rasa jati Wautuh kaya mangkono. Datan kula cap ingkang mumpun wonten ing negari Ngamarta Gantya kang pinuwus nggih Sang Pandya Betari Durga hamrepake dhateng unggihaning Patih Harya Sengkuni. Sengkuni. Sikra bala kang tumingal acampu samya medal lilir dadit wileting gada Dayu anggung manguncang nidi Tobat Sengkuni. Inggih wonten pangandika ingkang adhawuh dene paduka nimbali dhateng kula pun Sengkuni. Wektu dina iki nyicila bungah sawetara Sengkuni. Awit wis ana trontong-trontong sulaing pepadang bakal kasembatan apa kang dadi sediamu? Sedya kula ingkang menapa nggih? Nalika semana jeneng kita tapak semeti malah diening. Ora ana liya kang mbok sebut kejaba mung panjenengan ulun supaya bisa merpeki marang jeneng kita Patih Harya Sengkuni. Inggih. Ngertenono Sengkuni. Apa kang dadi sediamu kepiye carane Pandhawa kudu tumpes tanpa sisa ulun duweni karti sampeka. Supaya para Pandhawa ning gone nindakake semeti ana ing sanggar pamujan nuwuhake gara-gara ana ing kayangan. Tobat amane nggone Puntadewa nggone dadi ratu kumawani ngagem gelung-geling. Mongko ulun wis mangerteni yen to kuwi mau ora urung Puntadewa mung bakal mapaki marang drajating para dewa. Kepara dina iki ulun wis kepareng matur marang ngersaning Hyang Pramesti Bathara Guru lan uga tak andharake menawa Puntadewa wis nerak wewalaring para Jawata. Ngertenono Sengkuni. Tobat wektu dina iki para Pandhawa wis nendhal mayang ing Sroloya ora bakal mung nampa pidana Sengkuni.
agunging panuwun Pandya Betari. Dene paduka sampun nyembadani menapa ingkang dados atur panyuwun kula. Awit kula nggadahi kapitadosan menawa Pandhawa menika tasih sugeng wonten ing Madyapada. Mboten wurunga namung badhe njegali dhateng pikajenganipun anak Prabu Duryudana. Ora sah dadak kowe mikir sing werna-werna. Mergo aku dhewe duweni karepan kepiye bisane Pandhawa kuwi tumpes. Yen Pandhawa kuwi tumpes tapis tanpa sisa tegese Janaka mati. Yen Janaka mati kelungguhan lananging jagat lancuring bawana bakal ndak paringake marang Atmaja Gusti Dewa Srani Sengkuni. Inggih Pandya. Nanging aja lali ya, Ngger. Jer Basuki mawa beya kaya sing ndak aturake marang jeneng kita nalika ulun mrepeki marang jeneng kita. Nggih. Lamun kasembadan sedya kula menawi kula dalah anak-anak kula Kurawa Binjang menawi pejah sukma kula sagah dados wadyabala paduka Pandya Betari. Tuwin bangke kula dados cadung tetedanipun para wadya baju barat la inggih ngaten to. Tobat iya panen mengkono Sengkuni. Wektu dina iki praja Ngamarta suwung sing ana mung anak-anak Pandhawa. Mara enggal budalna Wadyabala Krama mara nyawiji karo wadya saka Dandang Mangure. Saperlu mateni para pranakan Pandhawa Sengkuni. Inggih, ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit tumuli bidhalaken dhateng anak-anak kula Kurawa. Aja kaya bocah cilik Sengkuni ulun kang bakal jampangi marang jeneng laku kita Sengkuni. Anak-anakku Kurawa rene nggih. Oh. Wonten dawuhan undang ing Prawadyabala posur tambur miang suling mewanden talutak miya bandira kakandha mawarna warna
Endo Jolotyana Sri Kauryan Allah taala manare werta mansengune werti mangsengkunar numpak dokar metu nglatar Kong putra mundur sasana nyadung kabar mansengkune medal jae numpak pit mini Kang putra Dursasana nyadong pawartiman. Kula Kang putra pun Kartomarma ugi nyadong dawuh paman. Baik. Bawa ibadah ya cengkunyi. Ingkang putra kula pun jaya gati ugi nyumajung dawuh. Ora usah banter-banter kepiye? Mbok sing cetha. Nyadung dawuh, Man. Ya. Anak-anakku para sata Kurawaja padha saur manuk ya, Nggir. Cukup ngrungokno, rasakno, lakonana yen wis padha ngrungokke dawuhku iki. Nggih, Man. Dursasana. Wewon, Man. Saka aboting pikirku merga dipasrahi uripmu sak adi-adimu mula banjur aku ngudi cara kepiye bisane kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda sak turun-turunmu aja nganti ana sing ganggu gawe. Aku wis ngerti lamun sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi pindhane banyu karo lenga kuwi ora bakal momor nyawiji dadi siji. Mbok dirasarati kaya ngapa ora bakal bisa ayem tentrem, Ger. Niku merga saka lambe sampean, Man. Meneng osik to, meneng osik. Nggih. Pandhawa Kurawa ora iso rukun apa meneh yen krungu jangkaning dewa ya kuwi Baratayuda. Mongko jangka kuwi kelakon yen dijangkah mumpung durung Bratayuda, aku njangkah kepiye carane nyengkakke patine Pandhawa sing tanpa Bratayuda. Pendak malam Jumat kliwon aku semedya ana sakjroning wana nuwun karo Sang Pandya Bathari Durga supaya bisa mujuti apa kang dadi kekarepanku. Durung suwe nggonku tapa brata Sang Pandya Bathari Durga mrepeki karo aku, Nggih. Nggih. Lan wis tak aturake apa kang dadi sediaku dene karo Bathari Durga wis disaguhi. Nah, iki ngene, Dur. Nuwun, Man. Aku nampa pawarta yen ta wektu dina iki Pandha dibanjut kelawan para dewa merga keluputane si Puntadewa. Diboyong nyangkayangan ora wurung ya bakal nampa pidananing dewa. Cetha yen ta bakal kelakon Pandha mati sadurunge Bratayuda dadi, Dur. Niku awit saking ya kuwi mau saka karti sampekane Sang Pandya Bathari Durga nggone ngaja-ajake pukulun Hyang Pramesti Bathara Guru. Kinen supaya golek-golekke dosane si Puntadewa. Oh, nggih, Man. Lah lajeng badhe dos pundi niki, Man? Ngene, Dur. Antuk kabar saka Pandya Bathari Durga yen ta wektu dina iki ngamarta suwung. Anane mung pranaan Pandhawa ayu bebarengan para Kurawa momor nyawiji karo wadyabala saka Dandang Mangure ngluruk negara Ngamarta. Numpes para pranaan Pandhawa. Sepira kekuatane para anak Pandhawa yen wis ditinggal karo wong tuane ora urung kabeh padha ngentengake patine. Oh, nggih. Niki cethane ajeng ngluruk teng Ngamarta niki, Man. Iya, bener. Methoke anak-anak Pandhawa. Neng cik, Man, sampean tau nonton wayang napa mboten? Piye? Lah piye? Dek kapan Kurawa niku muncul anak Pandhawa kok menyang? Kapan, Man? Nek nonton dayange sinten, lakone napa, tanggapane pinten kula tak ngertos. Kurawa mesti kaya, Man. Mbok nggih dipikir yen to. Lagi muncul anak-anake pun kalah napa mulai muncul gerangan ya, Man. Kowe nek pancen ora lair batin melu rombongan Kurawa kono mulya,
Kono mulya bangane ngregon-ngregoni laguku. Kurawa ora nganggo durmagati ya ora apa-apa. Adapukanmu ki apa? Mulya kono mulya. Nyowe maya nyecu. Iki ya capek kok pun man. Korek gambar kucing derek wonten wingking man. Swatama Wonten dawuh. mara metu njaba enggal nabuh bendhe tandha budaling wadi ya, Ger. Nggih, ngestuaken Daud nyuwun pamit medal pasilan. Saweko siaka budalan poksur tambur yang bande samya iwaran salam punya mungkul sesautan umrika prajurit seni kebudalan.
Ha. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Waladalah Yayi Prabu nimbali para kadang wadya bala dandang mangure. Ya Kakang Kala Durgangsa ana wigati apa Di? Mundhe dawuh saka Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga supaya wadyabala dandang mangure momor nyawiji karo wadyabala Kurawa ngluruk negara Ngamarta. Lho, perlune apa? Numpes para pranakan Pandhawa. Gosek apa ngono kuwi wis mok pikir dhisik. Ngertenono Kakang? Wektu dina iki para Pandhawa wis ngendhal mayang dening Jawata menyang kayangan Jonggring Saloka. Ora urung mung bakal nampa pidana. Mengko sayektine Pandhawa mesti mati. Oh, ladalah ya. Yen ngono aku manut kang apa dadi dawuhe Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga. Banjur budalku besok kapan? Ora sah dadak kesuwen, ora ketang celok lintang sambung obor rambatan pundak budal dina iki ya ngestokke dawuhmu Dewa Srana.
saja praktek kikir sukmanyo rakanyo terus Edan Antarja iki ya Satama Edyan ora basa nungkak krama karo wong tuwa ora peduli tekan negara Ngamarta pancen tak jarak ora nganggo layang penantang wis ora usum nganggo layang saiki wis ora usum nganggo layang ana perlu apa tekan negara Ngamarta ngirit wadya bolos gelar sepapan udu perkaramu fotoku nglurung ning negara Ngamarta numpes karo pranakane Pandhawa. Ora liya ya kowe sak kadangmu delangap-delangap kang dadi ucapmu. Kena yen kena taeman baliya. Bangana gamanmu gulungen genderamu. Ora usah ganggu gawe karo katentremane praja Ngamarta. Wah. Sugih kendel Bandawani kowe Antarja. Tebak dadamu lakon muncrat getihmu panggau tak ayoni sotomu as Sabato mati terang wah lokian oh as as canda ya mati terang aku Edian genti Antasena ayo mati aku wah Edian
Ediar Ediar cocok tumbak dadam yo sangu tumbak ih Joindo waduh mati balik lagi Edian wah mati Gatot Kaca ayo mudhun kah pasti kucian kucian canda wah waduh mati ya waduh mati sekarang aku wah waduh Nyang. Muncul. Ayo. Lah, langsung ngantem lu.
Bajikul. Ayo siji kene siji kono. Siji kene siji kono. Bajikul nyambut yang cocenoi. Ayo. Parat. Antar iki. Yo ngantemo. Mucal kowe mucal. Gentenan. Yo koce. Gentenan kene. Koce, oh ya gentenan yo ya nyopel jajane kok. Ya saiki gentenan ping pira-pira? Ping 3. Ya nyo baleni. Ping pira-pira? Ping 4. Diko pecah jasmu. Ora apa-apa. Kene gentenan mengko cik. Mengko dicik. Ancang-ancang cik to Mas. Kene gentenan. Aja kalah karo. Ya apa-apa yo. Cah ampuh bajak yo. Ini meneh. Ini dasi. Oh iki jing. Ora apa-apa gentenan. Ya no gentenan ya masalah. Ya apa-apa. Neh ora. Udah apa-apa kene gentenan silahmu kene. Mucal kowe. Ora apa-apa gentenan. Udah apa-apa gentenan kene silahmu. Ora apa-apa gentenan sini sirahmu. Beres. Ora mongan-mangan wae. Sopo di? Kae titrot. Oh. Antil to. Iki kesenian apa iki? Yo alah. Iki otos serone iki saka kono. Antarjane ning kene. Wis ngene wae. Ora. Aku lagi jotakan karo kowe kok, Di. Oh ya. Ngono wae. Iki apa? Lah Kakang Antarja mu nandi? Rono kok ora rene kok mau kok. Oh ya. Oh, aja nutupi Kang. Oh ya sorry. Piye Dimas? Kakang Gatot, Kakang Antarja. Kepiye Dimas? Piye Dimas? Cetha nyata bener sing dingendikake Wa Darmakusuma. Iya. Ngamarta komplang iki akeh sing padha ngejeki negara Ngamarta. Mula ayo aja dikendhoni kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak-klesik ing kawula, ana keklumpukaning kawula sing padha glenak-glenik perlu ditakoni Kang. Perlune apa? Iya, kuwi bener Dimas. Ayo dipagri sing pipit negara Ngamarta. Iya, Dimas Antasena pun Kakang mungkari manut. Manut sing dadi kersane Sira Yayi Antasena. Yo Kang yo.
sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis desanya tengah wengi lumrang gantaning puspita karengwaning putyanira sang dijara mbrengeng lir swaraning madu prangta manungsum sarining kembang bocah bajang sireping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri datan wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Pratanggapati ing jemedhul saking Brangwetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupitatasing kamantian dewasane neng naganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kaloba sumawar warcita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna eka dwi tricatura panca sapsapta astana dasa Goro-goro ing jagat ing pakliran sakit mung rumati midilira parpat kuna kawan kilura Semar Gareng Petrus mauna kilura Bagong ingkang samya gogojekan madyaning ngara romba alon arire
Gara-gara. Banter tenan iki mau.
Gara-gara, Kang. Gara-gara. Ujupe apa, Kang? Ujupe ulang tahun PKWL Sing kepira? yang ketiga. Yang diselenggarakan di Pendopo Jodipati. Ya, yang berletak di apa? Ya, di Gayam. Ya. Gayam ngendi? Argosari. Gayam Kulon. Gayam Kulon, Argosari, Sedayung Bantul. Sedayung Bantul. PKWL iki apa, Reng? PKWL iki peduli kasih warga laras. Wo. Peduli kasih warga laras. Saben taune kagungan kersa wayangan ya, Gong. Harapanmu apa lek aku PKWL? Harapanku ki mugi-mugi ditanggap malih. Amin. Terus pokoke iki padha mau nggon lembukan. Doa terbaik yang terbaik pokoke. Iya, iya. Nek kowe apa? Nah, aku ya muga-muga jaya. Mugi jaya. Sedaya anggota PKWL iki pinaringan sehat bagas waras. Tambah solid, tambah guyub tambah solid, amin. Lancar rezekine ya, Reng. Amin. Sing nyemek-nyemek sik ya. Sing nyemek-nyemek sik karo minangkane pamungkutan iki. Pamungkutan neruske nggon limbukan mau sing durung dipinangkane. Sing nyemek-nyemek sik karo dinggo leren kanca-kanca om-om warga laras. Ket mau wis dumbreng-dumbreng wis aminor barang iki. Wah iki isih dikancani Mbak Lintang Kairo. Isih masih ditemani. Tak madhep kono ya anakku nek no. Kae wis diesemi. Heeh. Aku menang nyawang kok, Truk. Iya. Ora apa-apa. Apa arep rombak anting moh aku moh. Aja Kaya nganu. Wis ana sing duwe saiki aja. Saiki bareng bar menikah kok terus lengane sak saka-saka. Jan limet rekol ya. Ah karang dadi ibu rumah tangga iki subur. Direwangi tiba nang kamar mandi barang kok. Jaluk apa, Reng? Minangkani pamundutan iki mau. Apa? Ana sinom. Sinom Parijata sing nyekar sapa? Mbak Ayu. Iki mat banget iki. Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwalestari. Iya, pelok apa slendro? Slendro wae. Slendro wae. Iya. Nolak. Monggo Mbak Ayu. Mbak Ayu kok. Aku arep muni Mbak Watu ngono. Leru. Kok sike? Urung to? Sabar. Sabar. Iya.
Yuk. Sembah nuwun Mbak Ayu. Jian mat. Heeh ya, Truk. Wis. Arep apa, Gong? Aku wis nampari Jotho. Wis po. Kowe wis. Kowe mau HP-mu ana apa pamundutan sing urung dipinangkani ta? Wah niki lho ana meneh sawer 250 dari Mbak Linda Singapura. Oh iya. Nyuwun tembang kadung tresno Mbak Ayu. Lho, matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Lho kok Mas Gading kabeh iki? Semangat Mas Gading dan Mas Gading. Nggih. Lah iki sing siji request kadung tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune kadung tresno kabeh. Wis kadung tresno kabeh wis piye. Aku piye aku ya mang manut. Manut dadake. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.